صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم العدد المشترك في هذا الكتاب الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Utawi iki ikono fasal suwiji. Wa yajuzu lan wenang lil musafiri keduwe wong kang lelungan. Apa qasrus sholati ngringkes salat. Arubaiyati kang bangsa patang rakaat. Bihamsi syara'ita kelawan lima pira-pira syarat. Ini fasal menerangkan tentang bolehnya bagi musafir untuk mengqasar sholat yang berjumlah 4 rakaat dengan 5 syarat. Ayakuna suwiji yen ta ana apa safaruhu lelungane musafir utawa wong musafir ya wong sing lelungan ana iku fi ghairi maksiatin ing dalem liyane maksiat wa antakuna lan yen ta ana apa masafatuhu jarak lungane wong iku sitata asyara 16 apane farsahan farsae utawa pose wa yakuna yen ta ana sapa wong iku muaddian nekani lissolati maring salat arubaiyati kang bangsa patang rakaat wa ayan wiya lan yen ta ana sapa wong lan yen ta niat sapa wong al qasra ing qasar ma'al ikhrami niki teng niki ditulis yen ta ana yen ta niat. Nek yen ta ana ki ayakuna iki ayan wiya. Lan arep yen ta niat sapa wong al qasra ing qasar ma'al ihrami ing dalem sartane takbiratul ihram. Ing dalem sartane takbiratul ihram. Wa ala ya'tama lan yen ta ora manut sapa wong bimukimin kelawan wong kang mukim ora manut utawa ora makmum wa ya juzulan benang lil musafire keduwe wong kang lelungan apa ya jema'a arep yen to jamak sapa musafir jamak lho mboten jimak Baina dhuhri ing dalem antarane salat dhuhur wal asri lan ngasar fi waqti ayyihima ing dalem wektu endi-endine karone dhuhur wal asar saa karep sapa wong wa bainal maghribi lan ing dalem antarane maghrib wal isya lan isya Fi waqti ayyihima, ing dalam wektu endi-endi karone maghrib lan ngisak, saa karep sapa wong. Wa yajuzu lan wenang lil hadiri keduwe wong kang hadir fil matori ing dalem tingkah udan, apa sing wenang ayajma'a arep yen to jamak sapa wong bainahuma ing dalem antarane maghrib wa isya fi waqtil ula ing dalem wektu kang kawitan. Faslun wa yajuzu lil musafiri qasru sholati rubaiyati bi khamsi syara'it. Ini pasal menerangkan tentang bolehnya seorang musafir atau orang yang pergian untuk mengqasar sholat yang berjumlah 4 rakaat dengan 5 syarat. Ayakuna safaruhu fi ghairi maksiatin, yang pertama yaitu bepergiannya itu bukan bepergian karena maksiat. Ya apa fi ghairi maksiat wa saminun lil wajibi ka qad'idain. Selain bepergian selain maksiat itu bisa berupa bepergian yang bersifat wajib. Lil wajibi ka qada'iden kaya dene nyaur utang, seperti orang yang mau membayar hutang. Mungkin sing diutangi itu berada di lain daerah, di luar kota atau luar provinsi. Balai mangdubi kasilaturahmi. Dan juga seperti bepergian yang sifatnya itu sunat, seperti silaturahim. Walil mubahi, dan seperti bepergian yang mubah. Kasafari tijarah, seperti bepergian karena berdagang. Ama safaru maksiat, sedangkan apa bepergian yang sifatnya maksiat. Kasafari qat'i tariqi, seperti apa bepergian untuk baik wis ra masuk. Qat'i tariqi apa begal. Rampok. Tapi mbuh nek cara ndelok bal apa nang konser ki masuk maksiat apa ora ngerti aku. Lah sebab sene itu napa sing diomongke haram itu langsung yang paling tinggi. Apa begal, merampok, lah itu. Terus yang diomongkan wajib, bepergian yang wajib itu seperti hanya bepergian untuk membayar hutang. Bepergian yang sunnah itu untuk silaturahim. Ini masuk juga ziarah. Bepergian yang mubah itu bepergian untuk berdagang atau kerja gitu. Lah ini bepergian yang diperbolehkan untuk mengqasar sholat. Makanya nang kene iki tidak ada kriteria yang apa yang pas untuk nonton bal utawa nonton konser. Iki mbuh masuk mubah apa masuk maksiat ora ngerti aku. Jadi sing jelas nggih niku. Iki kok apa? Ya sing kena pun wis jelas haram ya nek bepergian untuk jelas maksiat nek bepergian untuk niku merampok. Pokoknya intinya yang bepergian yang wajib itu seperti nyaur utang, Bepergian yang sunnah itu silaturahim, ya, dulure sing luar kota, masuk juga kita ziarah, dan juga yang mubah itu dagang atau bekerja. Tapi mbuh ngono nonton bal iki dilebokne bekerja ya ora ngerti. Wasani antakuna masafatuhu, yang kedua yaitu masafatuhu sitata asyara farsakhon. Lah, jarak tempuh bepergiannya itu nopo ada 16 farsah. 16 farsah. Wal farsahu salah satu amyalin. Satu farsah iku 3 mil. Wes, mil iki mil apa iki? Ya kalau untuk di kilometer kurang lebih pinten niku? Sekitar 90 kilo nggih. Itu kalau di kilometer. Nah ini mengkonversinya ya ukurannya ini sak parsah sak pos. Sak pos ya, sak pos itu 3 mil. Wa yakuna mu'adiyan lis-sholati. Dan bepergiannya itu ya apa, ngepasi dengan waktu sholat yang 4 rakaat yang ya sing dikerjakan. Maksudnya itu bukan kok kodok sebelum bepergian itu enggak. Mungkin sadurunge apa bepergian durung sholat komah no, enggak bisa kok. Sing nang omah iki dikodok dijamakke ning perjalanan enggak bisa. Ya, muadian iku nekani. Jadi memang ya intinya itu memang apa waktu sholatnya itu ya dalam perjalanannya itu, bukan sholat yang sebelum. Dulu mawa ayan wiya al-qasrum al-ikhrami, dan niat mengkosor itu bersamaan dengan takbiratul ihram. Wala ya'tama bimukimin, dan musafir tidak boleh makmum kepada orang yang mukim. Wa yajuzul musafir ayajma'a baina dhuhri wal asri, dan boleh menjamak, musafir itu boleh menjamak antara zuhur dan ngasar di dalam waktu di mana dia itu menghendaki. Fi waqti ayyihima sa'ah itu maksudnya arep dijamak takdim ataupun dijamak takhir. Wa baina maghrib wal isya fi waqti ayyihima sa'a. Begitu juga antara maghrib dan isya di dalam waktu di mana dia itu menghendaki. Neng wektune sing maghrib utawa wektune sing isya. Nek wektu sing maghrib ya jamak takdim, nek wektu sing keri ya sing isya ya jamak takhir. Nah ini kula jeng motokopi lali besok minggu depan ya. Apa tok kabeh masalah jamak. Jadi yang harus perlu kita perhatikan dalam jamak salat qasar dan jamak. Nek teng Bajuri dipun ngendikaken ketika orang itu sudah memenuhi syarat-syaratnya untuk mengkosor, itu lebih baik mengkosor. Nek pancen wis memenuhi syaratnya itu luwih apik ngosor. Karena dipun ngendikaken dalam satu hadis bahwa dikatakan qashar kuwi mau sedekahe Gusti Allah mungguhe wong sing lelungan. Maka ambillah kesempatan itu. Ada kemurahan dari Allah, jukuan. Ya walaupun punya apa nggo kendaraan dhewe yang dalam arti itu tiap waktunya itu bisa berhenti untuk mengerjakan sholat. Tapi kalau emang udah memenuhi syarat 5 ini, itu lebih baik mengqashar sholat karena darusoh, ada kemurahan dari Allah. Maka ambillah itu. Jadi niatnya itu kan bersamaan dengan takbiratul ihram. Jadi wonten sing ngosor salat tok, ana sing jamak tok, ana sing ngosor lan jamak. Ya, teng mriki kan pertama itu menerangkan tentang mengkosor. Kosor itu ngringkes dari yang 4 rakaat diringkes dadi 2 rakaat. Jadi yang 3 rakaat dan 2 rakaat tidak bisa dikosor. Niku pertama adalah kosor. Jadi ana wong ki ngosor salat tok. Nek wis memenuhi syarat niku wong ki, 5 syarat itu. Terus ana wong ki jamak tok. Jamak itu kan mengumpulkan. Di sini itu dikatakan fi waqti ayyihi masa'a. Ning endi wektu sing dikarepke. Mbone wektu sing awal apa wektu sing akhir. Engko nek awal ya jamake jamak takdim, akhir jamak takhir. Dadi nek ngosor kuwi ngringkes sangka sing 4 dadi 2. Ini pengertian pertama. Terus kalau menjamak itu mengumpulkan dari 2 waktu sholat, ini dikumpulkan menjadi 1 fi waqti ayyihi masa'a, di mana dia itu menghendaki waktunya. Nek neng awal antara zuhur karo ngasar dikerjakan di awal, itu jamak takdim. Nek zuhur neng ngasar dikerjakan di waktu yang akhir atau ngasar, ini jamak takhir. Begitu juga maghrib dan isya dikumpulkan dalam satu waktu, fi waqti ayyihi masa'a, padha wae. Neng ngendi dia itu menghendaki untuk mengumpulkan waktunya itu, entah di waktu yang maghrib atau di waktu yang isya. Ini pertama dulu namanya kosor, yang ngosor tapi ora jamak. Terus yang kedua itu jamak tapi ora ngosor. Maksudnya ora ngosor kuwi ya jamak, cuman mengumpulkan 2 waktu sholat, dikumpulkan di mana dia itu menghendaki. Anek jamak tok ki yang mengumpulkan itu 4 rakaat antara zuhur dan ngasar dikerjakan dalam satu waktu. Fi waqti ayyihi masa'a, endi nang wektu zuhur utawa ngasar. Terus maghrib dan isya dikumpulkan, entah dikerjakan di waktu di waktu maghrib atau isya. Niki jamak. Terus ada jamak kosor. Ya dijamak, ya dikosor. Anek jamak kosor atau jamak takdim. Pertama jamak takdim. Jamak takdim adalah mengumpulkan 2 waktu sholat dikumpulkan pada waktu yang pertama, yang awal. Itu jamak takdim. Usolli fardhu ma'al asri takdiman. Kosron, nek dikosor. Atau cukup tidak usah mengucapkan koson, rok ngataini niku pun padha wae makili kosor. Usolli fardhu dhuhri ma'al asri takdiman rok'ataini. Ini niat ngosor ini bersamaan dengan takbiratul ihram. Dinengati niat. Ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, artinya niat jamak lan ngosor. Ini dua rakaat salam nek jamak kosor nggih. Terus munggah meneh nglakoni salat sing kedua. Nek sing salat yang kedua itu wis rasah niat jamak neh. Sholli fardhul asri rakaataini. Cukup karena niat jamaknya itu di awal. Ini jamak takdim. Begitu juga antara maghrib dan isya. Jamak wektu maghrib lan wektu ngisak dilakoni neng wektu sing maghrib. Itu namanya jamak takdim. Usolli fardhul maghribi ma'al asri. Ma'al isya takdiman. Ora iso kosor wong jenenge ngasar kok. Maghrib kok. Lambe mlungsa pancen mencat-mencet. Iku. Jadi nek maghrib karo ngisak ketika sholat maghrib tetep 3 rakaat. Usolli fardhul maghribi ma'al isra ma'al isya'i jam'a takdiman. Allahu Akbar. Nggih 3 rakaat salam. Terus engko pas ngisake niku usolli fardhul isya'i kosron utawa rakaat. Bab sing nate saya pelajari yang pernah diajarkan ke saya itu ada yang niat itu nek wis rakaat ini ora perlu nganggo kosron, tapi ya ana sing rakaat ini kosron utawa langsung usolli fardhu dhuhri kosron. Pokoknya itu niatnya itu bersamaan dengan takbiratul ihram. Ini jamak takdim. Duhur ngasar dilaksanakan pada waktu duhur, maghrib ngisak dilaksanakan pada waktu maghrib. Kalau subuh dhewean ra iso dijamak. Enak subuh jamak. Subuh niku mentoke qadha mboten jamak. Salate salat lohan, apa lohan keluhuran karo subuhan. Kalau subuh itu sendiri wis ora iso dijamak apa meneh di kosor, penak men kosor subuh siji. Nggak bisa kalau subuh itu. Ya, ini tadi yang jamak takdim pun paham ya. Jadi zuhur dan asar dilaksanakan pada waktu zuhur, maghrib dan isya dilaksanakan pada waktu maghrib. Dan niat mengkosor kalau memang pancen pengen ngosor itu dilaksanakan pada takbiratul ihram. Ya karena memang sing jenenge niat itu bersamaan dengan takbiratul ihram. Ketika bibir lambe iki ngucapke Allahu Akbar kuwi artine niat. Niku kudu bareng. Terus sekarang masalah jamak takhir. Nah ini kalau jamak takhir itu mengumpulkan dua waktu sholat pada waktu yang akhir. Mengumpulkan waktu sholat zuhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu sholat asar. Mengumpulkan sholat maghrib dan sholat isya dikerjakan pada waktu sholat isya. Tapi yang perlu diperhatikan dalam jamak takhir, niat jamak takhir itu pada waktu sholat yang awal, tapi pelaksanaan sholatnya itu pada waktu yang kedua atau akhir. Paham betul? Niat menjamak takhir itu pada waktu sholat yang awal. Iki dikei huruf blok pada waktu, waktune di blok nek enek tulisan. Pada waktu sholat yang awal. Niat jamak takhir itu pada waktu sholat yang awal. Pelaksanaan sholatnya itu pada waktu yang akhir. Paham betul? Jadi pada waktu sholat yang awal niku namung niat tok. Niat iki ning ati, ora kok njuk niat Allahu apa sudah sampai waktu yang terakhir, ya enggak. Yo andaikan kita itu bepergian di dalam kendaraan, niatnya itu pada waktu, niat itu. Nawaitu jam'a dzuhri ilal asri takhiron. Niat tok mawon teng ati. Dan niat itu harus masuk pada waktu sholat yang awal. Contohnya antara duhur dan asar. Katakanlah duhur itu masuk waktu duhur jam 12 lebih ya 10 menit gampang. Terus ngasar itu jam 3 lebih 5 gampang ngoten. Jadi antara jam 12 lebih 10 sampai jam 3 lebih 5 itu harus niat jamak takhir. Niate tok. Lah pada waktu sholat yang awal kok enggak niat menjamak takhir, maka pelaksanaan sholat jamak takhir pada waktu yang kedua niku tidak jadi. Ora sah, hukume dadi qadha. Paham mboten? Waktu yang pertama niku niat tok, ora melaksanakan sholat. Makanya ngaten nek sing perjalanan kaya ketika masuk waktu sholat yang pertama ya aja turu. Nek bablas turu gampane sangka jam 12 turu terus sampai jam 3. Ya ora kira kan wong turu kok niat. Itu udah nggak bisa mengerjakan sholat jamak takhir, nggak bisa. Karena pada waktu sholat yang awal itu nggak niat. Itu yang harus diperhatikan dalam jamak takhir. Niate tok ki lho pada waktu yang awal. Tapi pelaksanaannya itu pada waktu yang akhir. Nah, terus nanti pada pelaksanaan sholatnya, wis apa wis ora perlu niat jamak takhir dalam takbiratul ihram. Besok minggu depan kalau fotokopi yang lebih rinci masalah segote niat konten. Yang jelas itu yang perlu diperhatikan yang niku wis pindah malih. Bab ini masih banyak yang belum paham masalah jamak takhir, terutama tentang niat jamak takhir. Jadi ning wektu salat sing awal ki niat tok tanpa melaksanakan salat, nah, pelaksanaan salatnya itu pada waktu yang akhir. Sholli fardhol dhuhri roknataini, sholli fardhol asri roknataini, niku nek jamak takhir. Terus nek misale lali niat di antara dhuwur ngasar keturun, mungkin harus ngasare niku. Salat qodho, qodho. Duhure salat qodho. Ngasare ya ada tepat waktu kan. Tapi karena ya pokoknya karena pokok kalau nggak niat jamak pada waktu sholat yang awal, niku mengke dadine. Tapi saya di kan mboten. Duhure di dua rakaat di qashar mboten. Meskipun jamak apa qodho tapi jamak mboten. Empat rakaat apa dua rakaat? Nek lali niat. Nek lali niat. Qodhoe dua rakaat. Ya itu kan qodhonya kan karena masih dalam ada dalam perjalanan juga kan. Bukan kok dari qodho yang dari rumah kan enggak. Maksudnya iso diqashar apa ora ngono kan, walaupun tidak jamak tapi iso diqashar apa ora ngono kan. Makanya sing ngata-ngata gini, kita harus paham ini udah masuk waktu sholat yang awal atau belum. Jadi itu aja kok enek wong turu malah dinengke wae. Wah, aku kok nek ganggu wong jeneng iki niate apa? Niat untuk melaksanakan pelaksanaan sholat jamak. Nggih. Mangke ten sholat zuhur itu niat niku asal boten kan boten perjalanan. Talukan dene kurang. Ngoten niku to Mas. Kan posisi baju nggih kotor ngoten lho Mas. Nek itu pancen diniat omah baju kotor ora. Lek ngeten Tangerang ngono. Jadi kan ya tadi kan syaratnya itu ora ono kok syaratnya lagi ngecat kan nggak ada. Syaratnya lagi bepergian. Bepergiannya itu yang bersifat wajib, sunat ataupun mubah. Jadi ya itu mungkin kalau situasinya seperti itu bisa masuk pada bab yang terdahulu itu. Mungkin ngepasi wis wektune mepet, ora iso ganti pakaian sing suci, lah itu. Tetap menjalankan salat, sarung kumorot. Weh, live weh. Ah, rusak ini. Jadi itu. Ya memang napa angel, ora iso langsung dipaham. Sebab niki nek pengalaman kula nggih, pengalaman saya yang napa otaknya itu terbatas, memorinya cuma berapa, 1 giga atau setengah giga gitu. Jadi niku kula niku riyen kan ziarah Wali Songo juga bolak-balik. Dan ketika mempelajari apa bab qashar dan jamak, niki niku ketika pertama praktek ya bingung. Bingungnya itu iki salate iki piye kok. Praktek arep ziarah nang ngendi ya. Lho ziarah Gunung Pring ya urung qashar, urung qashar, apa durung jamak. Gunung Jati. Enggak. Tapi setelah berjalannya waktu nggih, sesuai ngoten niku. Nah, ini masalah nopo jamak takhir itu kalau Jumat itu tidak boleh dijamak takhir. Tapi kalau jamak takdim itu boleh. Nek pas Jumat ki ora oleh jamak takhir. Maksudnya waktu zuhur dijamak ning asar di hari Jumat itu enggak boleh. Tapi kalau jamak takdim, Waktu ngasar dilaksanakan pada waktu zuhur, pada waktu apa, Jumat itu. Dan masalah wingi sekedhik masalah apa, salat jamaah. Jadi sing jenenge jamaah itu, kula niku wingi kan ngomong alat nerangke nemen-nemen ki ora penak wong jarang jamaah, tapi rata-rata ana sing ganjel. Maksudnya ganjel niku ngenten lho. Kita itu sering kadang itu ketika menjadi makmum sing keri, makmum masbuk, itu kadang ki wis keri ijik ngeri. Kan kathah. Wis salat ngono, imame iki wis rukuk. Terus iktidal, terus sujud. Itu orang ki jarang kok takbiratul ihram Allahu Akbar terus mengikuti langsung rukuk, langsung sujud. Biasane ngenteni nek wis ngadeg. Kuwi kan jenenge iki wis ketinggal, isih tambah ketinggal meneh. Padahal fadilahnya jamaah niku wis rasah diomong. Bahkan ketika makmum itu ikut jamaah kok tidak menjumpai, ora iso bebarengan lungguh sediluke karo imam, itu sudah entuk fadilah jamaah. Contohnya ngeten lho, agi Allahu Akbar, arep medun imame assalamualaikum. Pokok takbiratul ihram sempurna plek ngono kuwi iki imam durung salam. Tapi ketika arep melu medun iki wis salam, wis oleh fadilah jamaah ngoten lho. Mangkane niku sing eman-eman kan wis keri iki lho isih tambah ngeri. Kathah to ngoten niku. Wonge teko ngono kuwi ya. Kadang ngenteni sak ngene-ngene gayane kok koyo sibuk ngene-ngene. Apa ngenteni makmum imame iki jenggelek apa pada rakaat sing berikutnya saka awal saka Fatihah. Jadi yo ketika kita itu menjadi makmum masbuk yo ikutilah ketika semampu kita. Semampu kita ya, kalau kita itu ngikutin iki yo setelah makmum itu iktidal terus arep sujud ya melu sujud walaupun itu tidak terhitung satu rakaat. Wong makmum wong keri lho perhitungan. Lah ngene iki ora masuk hitungan sak rakaat, engko wae lah. Ngono kuwi ya ana sing teko. Lah eman-eman asline niku. Jadi Allahu Akbar langsung melu sujud walaupun itu tidak dihitung satu rakaat. Itu akeh wong kan ngoten niku. Engko lah ngenteni nek imame iki wis ngadeg meneh. Lah wis ketinggal iki lho, cek pengen ketinggal meneh. Padahal dikatakan mosok ora menangi lungguhe imam wis entuk fadilah jamaah. Wis paling keri lho. Lagi takbiratul ihram Allahu Akbar arep melu lungguh iki lho. Itu lungguh, ora kok sujud, lungguh gitu lho. Baca tasahud akhir. Belum sampai melu lungguh wis imame salam. Tapi wis menangi takbiratul ihram makmuman. Kuwi wis entuk fadilah jamaah. Mereka mung sarit niku, wis entuk fadilah. Pemenang sing ketinggal sampai sujud rong sujudan niku wau kan. Tapi beda dengan sholat Jumat. Kalau sholat Jumat itu harus satu rakaat. Dan dibilang satu rakaat itu minimal itu ketika menjumpai rukuknya imam. Jadi imam karo makmum kuwi, makmum kuwi iso mbarengi rukuke imam. Enggak kok imam ketok imam ki rukuk terus awake dhewe takbiratul ihram terus ketika awake dhewe rukuk imam mesti tidal, itu tidak menjumpai rukuknya imam. Ketika masih menjumpai ki ya padha rukuke gitu loh. Imam rukuk, makmum ya rukuk, itu masih dibilang satu rakaat. Tapi kok Jumatan keri kari menangi sujude imam itu tidak bisa kok terus sholat rong rakaat menyempurnakan menjadi sholat zuhur. Nah, nek pancen posisi seperti itu, saya kasih solusi. Oleh dipraktekin nek kepepet. Berarti aja kok njuk dadi langganan. Maksudnya ngeten lho. Ketika kita itu wis pancen ketinggal tenan karo imam dan pengen nglakoni salat Jumat, kuwi ora usah makmum karo imam sing resmi, tapi makmum wae karo makmum sing ketinggal sak rakaat. Paham betul? Jadi ketika Allahu Akbar, imam entuk sak rakaat, enek makmum masuk masih menjumpai satu rakaat. Lah terus awake dhewe iki mlebune iki mung ngepasi sujud. Aku ben iso salat Jumat dua rakaat, ikutlah makmum pada makmum yang menjumpai satu rakaat ini tadi. Jadi orang makmum sing asli, imam udu imam sing asli, imam sing kawin iki wau. Karena apa? Ketika yang satu ini yang ketinggal satu rakaat, ini nanti kan masih menyempurnakan lagi tambah satu rakaat. Lah satu rakaat yang kedua ini bisa kita makmumi. Dan itu kita menjumpai sholat Jumat. Tapi kok awake dhewe malah melu sing makmum, imam sing utama niku wau dan kita cuma menjumpai sujudnya imam, itu kita nggak bisa menyempurnakan sholat Jumat. Tapi nek makmum karo makmum sing keri niku wau, sing ketinggal sak rakaat, ini kita bisa menyempurnakan sholat Jumat dua rakaat. Ini ki ilmu langka niki. Yo keterangannya ada di kitab. Tapi niku pahalane pun korban tengu nggih. Wah, tengumen mboten niku. Wis blas ra korban niku, ketinggal kok. Jarak soalnya ikut omah kuwi. Arep wong kadang ya bolak-balik pengen korban unta kuwi engko bingung oleh kencang neng ndi kok. Ana wong sing males jamaah Jumat budal dhisik kan ngoten niku. Wah, aku bingung kok nek korban unta. Untane nelek neng dinding kon terusan kak. Tak lumpuk keket dhisik padahal ming males budal. Ya ngono nggih, Mas. Alasane wong pegat jamaah budal kasih. Aku repot tak nimpali. Ya padha nek riyen niku sing entuk jamaah kan wong sing budal iki sangka napa bar subuh. Ana sing budale sang saka bengi. Nek saiki budal paling gasik kan paling 11:30. Wis dhisik dhewe wis malit kae. Wis ngencang unta. Lah nek men Jumat budal 11:30 sak bingung lek ngencang unta nang endi. Engko durung repot le nimpali teleke. Alasane wong males jamaah. Wong kadang ki budal iki nek khotib wis khotbah kedua lagi budal. Wis mbuh lah. Ngono kuwi umat Kanjeng Nabi, masyaallah. Allah. Itu tadi ngene ku sekedhik sing rada ganjel, pengin iki ya ora nemen-nemen tapi kok ya. Kula wedi ngono edomo ngejar kone, gelem ujar gelem nglakoni. Muluk-muluk nerangke jamaah ra tau jamaah. Tapi nggih tetep ora kok kula ngomong apik ora tetep apik jamaah. Jenenge jamaah iki kapak-kapakne tetep luwih apik jamaah daripada ora. Pemenang jamaah tepat 5 waktu jamaah terus ditambah sholat sunat rawatib ya rapot, wah juas. Wis rasa alasan, wah aku nek karo imam kae ora cocok. Padahal kuwi intine mung alasan ora gelem jamaah. Ambok tenan wis. Engko cara sing ora dicocoki ganti imam, tetep ora budal. Wah, kayak aku yo ora cocok. Oh, sing ora cocok awake dhewe ora cocok karo jamaah. Tenan iki. Oke kan wong alasan. Wah, karo imam aku jenis. Ora srek ning ati. Tapi begitu imame ganti, tetep ora budal ya, Mas. Itu minggu alasan wae ngono. Tapi tetap sing jenenge salat niku bagaimanapun tetap lebih baik itu jamaah. Jamaah itu kan angkat-angkatan. Ya kaya dene nek wong ki adol apa? Adol kacang sekilo lebokke kresek utawa bagor ngono kan sekilo katut kabeh. Engko nek dol eceran, kan tetap disortiri. Iki sing boleng dibuang. Nek kadung jamaah kan katut kabeh. Katut apik kabeh. Nah, terus niki masalah balik mulai teng jamak, teng jamak, teng jamak itu niki sing terakhir dikatakan wa yajuzu lil hadiri, dan boleh bagi orang yang hadir, maksudnya enggak bepergian, fil matori ketika masih dalam keadaan hujan, ayat ma'a bainahuma fi waqtil ula, itu boleh menjamak antara waktunya sholat maghrib dan isya fi waqtil ula, pada waktu yang awal. Jadi ketika antara sholat maghrib karo isya itu kok udane iki deres ngono, iku oleh jamak maghrib ing isya dijamak ning maghrib. Kan biwaktil ula jenenge kan jamak. Daripada ngene iki karena saking utamane jamaah. Dan ini kan urusane niku kalih jamaah ngeten iki. Dan nek salat dhewe lho nyapo? Kok mikir udan barang salat dhewe kok. Maksudnya itu kan kenapa kok fil matori wa ayat jamaah bainahuma fi waqtil ula? Ini kali hadiri fil matori ayat jamaah bainahuma fi waqtil ula. Jadi ketika di masjid atau di tempat jamaah yang lain, itu kan daripada bola-bali wong keadaan ini masih hujan dan hujannya itu lebat, oleh menjamak takdim maghrib kalau misak jamak takdim yang maghrib karena memang hujannya itu lebat. Lah nek salat dhewe ngopo mikir? Wong nang yo ora nang ndi-ndi kan jenenge salat dhewe ning kono wae. Wis ora mikir udan. Ora nek kudanan wong ora metu kok. Nah kalau jamaah dhewe maksudnya kan metu terus kudanan lah itu kan. Iku apa? Jadi enggak harus bepergian. Itu bagi orang sing hadir, maksudnya hadir yo enggak dalam bepergian itu boleh ketika hujannya itu lebat menjamak antara maghrib dan isya di waktil ula, pada waktu sholat maghrib. Terus niki sekedhik wau ngene iki kan niki kelingane iki kaya enek sing ngeling kene ngutek iki masalah niki wau pelaksanaan maksimal pelaksanaan jamak. Niku nggih. Jadi maksimal pelaksanaan jamak itu nek nang omah kan genah ora oleh jamak. Di rumah itu jadi orang menjamak itu masih berstatus sebagai musafir. Ora oleh kok persiapan akan ning Jakarta tak sholat ngisak, tak sholat maghrib karo ngisak ning omah, nggak jadi. Utawa sepulang dari Jakarta, wah mau ora sempat sholat ning dalan, tak jamak ning omah, ora dadi. Lah maksimal pelaksanaannya jamak itu adalah pada tempat di mana antara rumah dan tempat pelaksanaannya itu jarak tempuhnya itu, waktu tempuhnya itu sama. Ketika diperkira-kirakan untuk mengerjakan waktu mengerjakan sholat jamak. Jadi contohnya ngene, jenengan bertindakan saka endi ya? Jakarta lah. Tindakan saka Jakarta apa Bandung apa ngendi ya, nek etan ya saka Jombang apa saka Kediri apa saka Surabaya. Jadi boleh melaksanakan sholat itu di tempat yang ketika jarak tempuh, waktu tempuh dan waktu sholat itu sama. Maksudnya Cara jamak ngisak karo maghrib itu dilaksanakan itu waktunya butuh pirang menit? Yes, ambillah. Oh, nek 5 ya cepet banget, jentat-jentit. 10 apa 10 ngoten. Ya 10 menit gitulah. Rada alun salat. Lah, 10 menit itu ketika untuk perjalanan itu tekan jarak tempuh berapa kilo waktu perjalanan 10 menit itu? Sing biasa numpak mobil niku lho. Sak jam swidak kilo, 10 menit 10 kilo ya. Jadi dari rumah itu jarak 10 kilo itu kita boleh melaksanakan sholat jamaah. Nek nang omah genah ra oleh. Cara kene iki 10 kilo ning endi kene? 10 kilo ning Malioboro ya. Yo nek Malioboro liwat kono. Wis pokoke kira-kira ngoten niku. Yes, intinya itu yo enggak kok harus 10 menit, intinya itu antara waktu tempuh dan waktu sholat itu sama. Ketika sholat untuk menjamak 4 rakaat, 2 rakaat salam itu membutuhkan waktu ya gampangane cara Pak Yono 5 menit ngono lah. 5 menit ki ya gampangane minimal ki maksimal ki sholat jamaah ning Masjid Suciati. Kan Suciati iki kan dugi 5 menit. Kuwi ngebut ki ora ana lampu merah. Dalane wis dadi ora kaya saiki maksudnya. Nek kok saiki kan butuh suwe dadak menggok-menggok. Gampangnya itu. Jadi kalau di rumah itu nggak jadi yang namanya jamak, sholat jamak. Tetap niku wau kudu masih dalam perjalanan. Nanti kalau masalah-masalah yang agak rumit, wis sing gampang aja, sing rumit lah. Ya pokoknya intinya itu. Jadi intinya nek sing jenenge jamak itu ana qosor tok, ana jamak tok, dan juga ada jamak qosor. Nek qosor tok ya pada tepat waktu sholat duhur, sing pada sholat duhur sing asale 4 dadi diringkes dadi 2. Sholat ngasar sing asale 4 diringkes dadi 2. Niku nek sing qosor tok. Terus nek sing jamak antara maghrib karo ngisak utawa duhur karo ngasar itu jamak. Terus ada jamak qosor, ya di jamak ya di qosor. Takon luwih utama ndi antara dikosor karo ora? Kalau memang sudah memenuhi syarat lebih bagus dikosor. Tapi nek mungguhe sopir atau sing kemaksud iki sing trayeke antar kota, itu lebih baik tidak mengkosor. Boleh tapi luwih apik ora kosor. Karena kan udah jadi, wis jadi keseharian. Bukan statusnya bukan musafir, mongkok musafir mendino. Itu udah pekerjaan. Nek sing pekerjaane sopir, kondektur atau sopir sing antar kota, antar provinsi itu. Itu walaupun ada nopo syaratnya memenuhi, tapi karena udah menjadi keseharian itu lebih baik tidak mengkosor. Ngosor ki oleh, tapi luwih apik ora ngosor. Berbeda dengan orang yang sing apa perjalanannya itu cuma sekali dua kali, enggak tiap hari. Nek wis memenuhi syarat lebih baik mengkosor. Wong kadang ya napa roda kehidupan kan selalu berputar. Yo kadang ki dolan rono, kadang dolan rene. Wis ngoten malah tekan kono. Pokoke intine niku jamak niku. Dadi jamak iki enek qosor tok, enek jamak tok, enek jamak qosor. Wis kari milih. Pun niku riyen mawon. Wa a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.